Goyang lagi ya Bunda. Yo, asik cok. Hai. Super maju Bunda. Ayo Bu RT. He ah he he. He ah he he.
bojone bola bali apa gawe kening rasa rasa tresno sliramu rapi sonjoko suwe Bapak RT monggo Pak RT sugeng niki
banjur ngomong mas banjur ngomong mas kepio ja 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 iya kembang kejubung asik asik
kasih Bu RT. Terima kasih Bu RT. Banggakan keluarga besar Monogiri. Sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ora krasa aku kudu sampeyan karo sapa.
sembah nuwun. Matur sembah nuwun sepati. Kirang langkung nyuwun ngapunten. Anjrahing kang bener to Mas? Pos be torom tukang sone apik tenan. Nika Mas Agus. Mas saking Agus loh. Tomang, nggih. Sound system Jemblenggur. Nyilih rokokmu sih Mas. Apa piye? Kasih liring sami rono arep nyawer tukang son aku. Piantune mboten ses Mas, entahan mawon. Oh iya watuk rasa. Yo kena sak batang kok yo entek nggo sawer. Yo ora ikhlas. Mawe sekarga dong. Kok kudu ngene wae ya aku tidak kowe. Magnetmu lho, Petri mau Ngas. Petri. Iya, Mas. Lali ra nggawa antimu lah aku ki. Aku kok Anakku nakal soalnya. jan iki. Kongas gandanyo mawe raras raras ratna ning driya langgame bebas lewong gangsal wis sepenting tibane niku. Oh ngoten. Piye? Nah Piye? itu. Ih. Mat-matan sik. Piye wong Mas? Sampeyan ki golek pilihan ya akeh men to Mas. Lah ini kan cuman inisiatif. Rumangsaku kok iya. Apa wae oleh Adik? Ayo. Cus. Nah, itu juga enggak apa-apa. Nah. Lelo lelo. Ya. Dek mau Fitri, Jong. Fitri entek ngabani iki weli. Mosok ngene. Ora pareng ana cah cilik barang kok ngono.
ya tak cilik kene mimi susek. Mambu gudang garam. Derengan urung enak nek yahene iki rong mambu gudang garam kok Oh, nek iya. jam 11 wengi Oh, iya, wis iya. mambu gudang garam. Iya. Wangi ilang jebot Sabar sayang, sabar. Oh, iki marai priyantun priyayi Jogja Wonogiri dicaosi sik ngene sik ya, Nak ya. Nggih, Mas. Ya. Aduh. Oh. Duh Nimas Tilamusari jejimating kalbu. Kaya ngene pun penggalipun kakang. Rina wengi tansah katon-katon sliramu wong ayu. Nimas Ayu Rara Pitri. Sliramu njaluk apa wae bakal tak pinangkan.
Ampun Kang Mas. Lulus kanthi raharja wong ayu. Sembah nuwun. Beksan nggih? Beksan ya Budi. Oke. Boten. Halo Budi biar sinden iki. Sinden iki. Sinden toh.
Yo. So. Iklan dulu. Wonogiri sukses Wuryantara. Oke. Aku Purwantara dhewe ora apa-apa. Aku ning wis dianggep anak dhewe kalian Ibu Haji kok ya. Tapi jadi gelem lho ya. Gelem lho, Bu. Mesakne nggih, Bu. Neng pinggire bengawan wayah sore kang saya gawang-gawang kelingan esemu gawe kangen hatiku. Ada keluarga besar pakai Wuryantara. Ayo, saatnya orang lawas tampil. Oh enak ya, Dek. Asik.
ngisor. Oh. Lah dadi melu tekan kono to ya. Kamu tadi ngeliatin aku gini ya, jadi gagal fokus ya. Ayo. Neng pikiran pengawan. Yo.